Mbak Mar, Kang Mariono, monggo. Assalamualaikum. Kita ke lokasi ketiga ya guys. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys kabeh, balik mana nang channel YouTube Saria vlog. Enek ulah dipangan buaya. Apa tuh Mbak Serintil? Selamat mendelok ya. Apa tuh Mbak Serintil? Selamat mendelok ya. Iya, oh nggih Kang Man. Iya, hehehe. Nah, guys, ini masih suasana lebaran. Iki lebaran ke berapa, Mbak? 4 ya? Keempat. Nah, ini lebaran keempat. Jadi kita ini 1, 2, 3, 4, 5 ada Saritul, Sario, Mbak Serintil, Faisal sama Denny. Kita mau go lek-lekku guys. Nah, rumah itu nganjuk ya. Jadi dari sini tempatnya Sario ke sana kalau nggak salah sekitaran 25 menit seperti itu ya. Mumpung ini masih pagi, biasa nih neng kampung aku kelak wes sore udan dadak guys. Jadi udan itu dadak, nggak iso dikira-kira, nggak iso dipantengin. Oh kayak mendung, engkau udan iki panas, iki gak udan, nggak iso dipantengin seperti itu. Soalnya apa? Udane dadakan gitu Mbak. Iya. Nah seperti itu, makanya ini mumpung isu ya, kita mau ngelancar atau silaturahmi atau lebaran gue lek-lekku. Nanti kalau nggak salah ada 5 rumah Mbak ya. Yang pertama gue Mbak War, Kang Mariono, Mas Topa, Lek Ji sama Lek Hasan ya. Jadi lek-lekku kayak gitu. Ya wes teman-teman, nggak usah ngelor ngidul, ngetan ngulon. Mari kita langsung ngelancar. Buat teman-teman semuanya tetap stay tune. Yuk ya, yuk. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. Nah kita udah sampai di lokasi yang pertama gue Mbak War. Rame jalannya. Gak timur rame. Hati-hati. Kenapa? Jalannya redok geneng. Oh, rusak mana? Apa wedi yo. Montore akeh wis gesang telung-telan. Madepe ning ndi madepe yo. Ya masih oyok ning kono. Tapi kok bokong wis sindem ae madepe ning gasa pangkon-pangkonan. Ya Allah. Delok pangko. Wong ki masku. Oh, masih. Matoke sing mati, Mas. Napa tangane Rizky kok ngepane ngene? Rizky sakmene gedine ta? Andi mantu. Wis dia pacar. Pacare wis dikek. Lek kebetulan HP-ne. Ya, iki nomere anu kabeh kok. Asama. Iya. Kelas piro Rizky? Kelas tunggal berarti. SMA. Iya. Oh, ya gede ya. Jenenge gede. Kelas 1 SMA. Iya.
Begini kan. Oh, jek arepe kelas 1 iki. Berarti iki kelas Oh, terus nemburna. nerusne gak ki? Enggak, aku mau. Res lah sama resnya sekolah. Belum ya saya. Tukangnya bakso. Main apa to Mbak War kok bingung ya. Sampun. Sampun Mbak War. Lah, kena ukurnya yang susah iki sikilku iki. Aisyah nggak ngelancar ke sana. Itu Hah? tidak gelem bisa. Besok Sambelnya dhewe-dhewe ya. Oh, malon. Bu sampeyan bojo-bojo. Iya, Loh, iki wis bodo. Kok sok ben bodo-bodo iki udah bodo. Heeh. Anak bojo-bojo. Alon-alon wis. Gak tuku nang RT, gak enak. Orang cocok banget. Kene iki sepi. Biasane ngene iki Oh, rame. kan iki bodone sepi. Boleh. Oh. Malah gak bojo kowe. Yang ngesakne wong ngene tengok ning arep. Ya Lah, namani lah bodo mendir gak Padahal bakul mie napa? ayame enak lho ya. enak kuwi. Lah ya napa bodo kok mendir gak bakul? Masuk. Bodo pertama kan bakul? Ya. Gak. Sampai saiki gak. Sore. Yo bakule mandir sore. Lho, ya mandir jane ya mandir awan, Mbak ya. Soalnya kan hari ngene iki, kecuali lah hari biasa ngono iki mungkin sore. Kuwi lho sing sering tuku ya mae lekran kuwi lho sing Oh, Mas Mail. kuwi lho. Di bojo di anak lho. Heeh. Iki ya ora tau mampir kene. Jono tak omahe nek petuk nang warung rasa mbok parani aku. Yo gak tau ngene. Wong-wong ya kabeh cerita nek teku. Wis seru nek wis. Kayak gue emake, Mbak. Tapi gue emake nganu ijo ya, ada coklate. Astor ceklekan. Kerupuk pedes lho. Nek nggolang dhewe. Jeruk. Iya, Oke. nek kerupuk gak gawe apa-apa. Iki kan gak apa-apa. Biasanya aku gawe pastel apa. Hmm. Lho ki rewel lah wis nyerah aku. Berarti ku kuwabe kayaknya sing gawe ya. Yo lewat ngajari Gawe bojo-bojo. gedang. Mobilnya kauleh kok. Gawe gedang. Mobilnya sik repot kok. Piye napa? Bajak nang Bojonegoro. Pengen tuh main. Bingung kabeh to. Mak, Main Pak. sapa? Pengen nang Mak tae dido kaya India. Ini terus dibel ayahe terus turu. Mak tah ngomongnya tak do India. Anu, pirang tahun wong gak mulai. Sapa? Ayah itu kan Lelale mulai Loh, ngapain ono? masa? kerja tok. Oh, wis pirang bodo-bodo gak mulai. Pirang bodo gak tau mulai. Ayah Jono to. Ayah las jono ya mulai. Mak tae nang rumah. Ya ora Mak Ra. Sing sapa to sing gak mulih iki? bojoku to ayah. Bojomu iki. Oh, lagi nyelok. Pirang Lagi nyelok Mas Jono apa? Ya ayah John Oh, padha Ayah ayahe. John. tak Oh. bisa. Tapi Ayah Chris John. nek iki karo ayah las ikatane kuat. Kuat. Kuat nek karo jono Gak patek kuat. Mulai nentak mulai ngono. Ah. Kayak seneng. Gak seneng aku. Ya ini nanya dia punya ayah cari aku anu bu. Karo ayah Jon. nek Oh, ngomong kan pancen rada. Ancen Jono kan nek omong ngono kan ta. Tapi karo aku gak wani saiki. Masa? Mulai awakku kan lorone gak mesti to Sri, mesti kumat. Awakku mesti kumat. Langsung dia bengi ya roh. Kumat iki gak turu. Ana di lungi wong wedok anu Terus tak ujuri ngalor. Sopo ya sing di omahku ya Allah, muga balik. Aku gak iso ngalami aku saiki. ana wong wedok. Sopo ora nek Piye to nap maksudnya maksudnya? wong wedok. Wong wedok iki kok enek koyo mutiarane ngene lho.
rambutnya diure. Tapi klambine kok koyo ngono kuwi lho. Kebayaan. Brokatan ngono. Pertama gak Siapa tuh we? Sang film kae lho. Tuh sitok ene. Kuwi ning ndi Ning kuliah awakmu ngipi lho. apa? Ambine ijo lho. Nek sak minggu nangis terus. Ayo waktu. Penari wi lho. Banyuwangi wi lho cerita. Heeh kakekne demete. Heeh wis jenenge sapa demete? Uga Nyai Ronggeng sapa ya? Sapa Den? Lah yo tuh lak Nyai Ronggeng kan nyai. Ning ndi? Oh, heeh. Kecelakaan Bandara Wuhi. Wong jogete nang kono. Kuwi Bandara Wuhi. Wong lanjut to. Lah yo ayu. Kuwi joget kuwi. Joget lho. Ronggeng ya jogete waman yo. Yo lho. Uga Nyai Ronggeng. Nang kene yo bengi yo ora roh. Lak Nyai Ronggeng jaipongan. Nek kok jaipongan wis ngono. Wong ngene jogete no guys. Lho ya iya. Kuwi nak tak Lah terus bokonge galegol. Nek iki ndenge ya sik ngubir pertama iki. Gak bokonge galegol apa tangane sing galegol. Galegol. Pakai nang lepek tapi isine ireng-ireng sakmene. Ya diuber terus tak tuwapek pek tak gua. Mbah Kunti wi. Aja ngeden. lha kok iso nampek barang wae. Lho kata tampek yo sane bocahe to. Kuwi jane ngipi apa ketok tenan to Yo wae? ora roh wong aku. Oh paling ketok-ketokan ngipi ngono ya. Kayak wong iki. Oh tapi gak iso omong. Ya tukaran ngono kuwi. Tapi sampean iso omong gak? Iso ngomong tapi tak takoki jenenge gak ngerti. Kan biasanya aku pernah apa dipethuki ngono tapi gak iso omong. Ketindian. Lah ngono-ngono wi. Lah yo ngono wi, tak kira ngono wi Wong aku sampean. iso wiritan kok. Biasane njaluk kekuat Allahu Akbar wi terus wi iso. Malah nantang. Terus kaya enek bisikane aku kok maca auzubillahi minasyaitonir rajim. Yo kalah lho. Malah maju. Ya Allah, aku ngene. Apa ya sing iso iki ya? Pak Aisyah ya tahu tuh ada foto nangis. Lah aku tahu Mbak War. Enek sosok bu besar. Bulunya itu kira-kira bulunya itu kira-kira itu sakmu ini tebel ya, juwong krokne lawang ta. Karena aku ngene ta baru dadak wonge ndung Ngene terus padha gak. aku ngene terus diturokne ngene aku terus aku arep omong gak iso. Ya ya wis demite ketindihan kuwi. Oh, terus aku gak iso omong baru tak luawan terus wonge ngeblak ngewalis serut ilang. Baru aku iso ya Allah ngono. Tak jungkrakne pokoke ngalih tuwiba sret ngewalis iso terbang. Lah wi ning jero omah kene. Ya ning kamar to. Oh. Loh, kok iso ning kamar barang? Loh, lah aku kan ning kamar. Biasanya lak ngipi kuwi enggak mesti di kamar ya. Kadang di suatu tempat mana gitu. Saman ki ngipi ngelindur apa tindian? Mbak Warsin iki. Pokoke jelas wong melek. Lho, melek. Loh, matanya melek. Melek. Lah pokoknya ngipi pun matanya ya melek, gak merem. Yo ora. Lho, nak Orang nak ngipi kan carane kan melek ning ngipine kuwi. ngipine melek. Tapi kan kenyataannya merem to matane. Iki Tapi ngipi nggak sadar, dikira tenanan kan terus bisa iki jadi. ngomong ngene, Bu, sampean nang po? Kok ngaji kok banterman aku bribekan jene. Lah wi koyo nglindur. Berarti ngelindur sampean. Ah, Ngipi terus melindur. Kalau ngipi itu tidak bisa berbicara. Heeh toh. Jurine ya. Lah ngelindur kuwi iso omong. Malah wong itu tuweke iki omah melo. Oh, berarti wi Mbah nganu wewe gombel. Terus mui wewe gombel matane abang. Ora. Wewe Nang samping Wewe gombel itu tuwek. ya iki wis tak omong. Wonge tuwek. tuwek. Oh, wewe gombel wi. Druwo wi. Gendruwe lanang, Rul. Gendruwo gak lanang gak wedok piye? Ya lanang ya wedok. Gendruwe lanang, lelak pocong lanang apa wedok? Ya pocong ya nek sing lanang ya nek sing wedok. Masa. Lelak Yo kuntilanak. jelas wedok. Masa kayak nek sing lanang. Yo renek. Enak. Renek nek kuntilanak ya wedok. Kadang Sing- sing anake mati ya. Sing ngasih kuwi ya guys ya.
kecelakaan. Sing jenakne demit-demit ya wong Indonesia tok. Lah wong luar negeri pa enek kuntilanak, kayak enek pocong, kayak enek genderuwo. Lah terus nek sing mari enek wong kecelakaan iki wonge ning ndi ngono? Yo joget to. Tak takoki, sampeyan iki sapa kok joget nang kono? Kayak sandalan. Terus yo gak sandalan, Gue iki karo selendang. jinjit kanggo selendang. Oh, sik kontak. Kuwi no nganu kuwi no. Kuwi koyo sing ndek pabrikku Ciki ki lho. Iya. Makasih. Den aku teh yo Den. Ning jero kono paling. Oh gini deh. Nyampe mbok tok ning ngene ben disok dhewe. Heeh, wis. Yo nyambung gorengan. Yo Rizky ndak mau. Lha tuku gorengan. Rizky dah mak. Omah tok tuku gorengan tok. Enggak ilmu iki bisa iki. Ora dimbui sih sitok-sitok iki. No. Gorengan. Aku dulu. Gorengan. Ya wis to, ndak mundut. Awakmu kok Kita di wanceles. sini ditraktir bakso, guys. Wis tuku gorengan kok gak lari. Dan apa to? Gorengannya apik Mbak ya deleken. Gorengannya berisi jerone nek isine Sal sama nyamamu. Dok rono teden wae kok nyuwepet teden paling. dan dikene wis pas. Roti. Assalamualaikum. Lho sama Mbak. Assalamualaikum. Piye dijaki jeneng? Ning kene ngene iki bakso sak bungkus piro, Den? Iki Oh, mbok maem gak? padha ae ndek omah. Iya. Heh? Ki sampean mau? Mau? Mbak dah dipangan, Mbak. Kang misalnya gede malah anu. Nek gak enek njaluk apa? Bingung. Kalau terlalu turuti ngene. Aku wis gak ngono ya. Cara aku gak tak ono ning ngono. Den wis sambel, Den. Dengaran ya. Saus. Sambel. Ki basal mah ta. Heh? Iki mau. Please. Gak pun bakso. Heh? Oh, sambelnya beda. Ya, ben. Anu Faisal mau Mbak Sambelnya War. dikai saus. Iki isek akan Nyopi to ki. Jadi iki lah he. Nyamam bareng-bareng enak. Rizky. Kilonya. Ya. Nyamam bareng-bareng. Kuwi lho dipangan. Anu adike mau nang dia sama. Mbak Wan maem. Bismillahirrahmanirrahim. Ndang ki, nanti pan ki. Aku dengan atas saya rapi. Soalnya kudu dikai banyu ngene iki. Paling. Mas ben tuku gorengan sik. Awak ini bilang kok ya tak tukok di TV lagi. Bos Ki, pergi kok. gedin. Pokoknya mau pergi mana? Ji. Cukup nyambung ae. Nasi kali. Den ada perangan lo gak ketok. Sikilmu ngene lho. Untuk den Dan jikokno teh Den. Mbok dene ngadep rene kok gak gelem kenceng. madhep orono ben kenceng lah. Ngasa. Atas sih. Soalnya kudu apa kayak ngene iki dikek kuah. Sedotane lho. Lu enggak nemu iki akeh kok. Kesal. Iki kok gak ada mau. Ki, dadi pangan sik ki. Kita coba Rizky. pentolnya ya. Lha dadi pangan kuwi adem ra enak. Kesal. Mas. Ndang. Masih ben mak sik. Ndang. Ngene apa? Oke, ora njaluk aku kok. Lho nadike lah aku gak tau mangku, gah aku kon mangku. Aku sing mangku. Lah aku lah bendeke jalan wis lu gede sel aku. Aku wis ra tau aku. Aku
nek bar jadi pangko. Lawang mangku Gak sambel to. sambil to. Mangku wis kesel aku mangku. Ben lungguh dhewe. Ki gorengane Mesti engko batul wi. Kene sal. Ya, sampun. Enggak nih aku. Ora iso gak tau dia. Gak tau diopo. Empuk lah Mbak Kaim. Kawanane Apa dikom Mbak War? aku ora tau nek mal bakso kayak ngene iki. Dikek ya apa? Aku paling njaluk pentol tok. Tadi ku menak alum Iki nggon kok. Lagi biru-biru ki apa? sawi. Oh siomay. Wah, nek cumane to memang. Ada siomaynya guys. Sambelnya gak pedes. Jauh susu. Ini kayak jauh sih mana ora pedes. Dan dulu aku minta video nanti. Kere cah. Masa bener. Lah medok le, endok cahayu, Ayu. baksone selak ra enak. Jadi dia. Gak apa. Wong bodo gak tau rene. Kelas 2 Pas dua. SMP. Sopo? Oke. Jadi Indra-indri to. Loh, kelas telu le. Kelas 3 SMP ki paling. Arab SMA. Duh, Arab SMA kelas 1. iki. Yo isok unggang-unggang. satu. Nah, berarti yo baraan Rizky no. Nganten Pak. Ringanane di kelas 2. Tahun ini kelas 2 Mas. Ya. Tahun ini kok kelas 2. Emang banyak dia. Kudune gak patah anu ya mbek bakso. Apa? Kayak iki lho. Gak koyo Aisyah ta? Faisal gak koyo cilikane, Pentol pitung bulu. gak koyo cilikane Revi. Revi biyo bakso Indosiar jek mbiyen usume pentol gede. Imbuh kan. Tapi gorengannya enak kok, enak dikai banyu. Mbok ndak karo. Kayak banyu. Maksudnya dikom dek kuah ayam. Jadi dalamnya itu ada kayak daging-dagingnya pentol guys. Aku pedes aja gak suka. Mah, jerune kayak ote-ote. Ya ya. Dan mentolnya dagingnya lumayan empuk sih guys. Mau kayak Pak Pedus enak ya. Sarap entek pun kayak habis. Sampun. Pas. Gelem iki. Iki lah. Mbak gelem tahu. Ini apa mau? Gak seneng tahu. Aku lah tuku kerupuk pecel tahu diganti tempe semua aku mesti ngono. Gak seneng tahu saya. Petel karo tete. Kere cah. Oh, depan Bu Ah, minggu awake sambel tengah minggu. Siap. Yo ya koyo. Ini biaya. Ini yang cukup. Yo ya koyak minggu nek semerumut nah. Tangane lagi tak kluruti yo. Panas. Kalau gak kena wi. Kalau wetenge wi lah aku sing Nah guys, jadi kita mau lokasi ke rumah kedua ya. Oke, sandal ngene iki kenan kresreh. Dan jaraknya itu deket dari rumah sini. enak koyo kowe nyungu ngene iki. Mah, Di sini panas banget. Ki aman. Nah, jadi rumahnya di belakangnya Mbak War ya. Ini kita ke rumahnya Kang Mariono ya. Kerjaannya hari-hari itu cari bekicot, kadang cari ular ya. Kadang cari pokoknya boleh binatang-binatang gitu loh guys ya.
Terus kadang kalau bekicot itu dimasak, dijual per bungkus kayak gitu. Terus apa? Kadang ya ngono. Kang Mario ngomong dhewe. Nah, ini rumahnya. Tiga. Assalamualaikum. Cengke nganu nyambut tamu. Oh, ya Allah. Ini ada kucing. Kak. Jadi Nggih. Ini ada Astor guys ya. Tuh. Pangan Sri. Heeh. Iya. Ada Astor. Ora apa-apa. Terus ada ijo-ijo. Alah, nanti pangan. Sama ada merah. Ini roti apa iki Mbak War? Roti pia. Oh, roti pia. Enak kok. Akhirnya roti kacang. Ya, Ini ada roti pia. Ada kacang sembunyi. Terus ini kacang apa Mbak Ki jenenge? Kacang telur. Kacang telur. Sama ini kayak jajanan di apa toko-toko gitu loh, ya. Taro ya, tuh. Tapi taronya kacang telur ki nek gawe dhewe ki. Dhewe Pokoke nek ngene-ngene ki nek gawe dhewe. Aku pengen Nak sing mulus sih tuku. ini ada kacang sembunyi kita rasain. Kacang sembunyi enak. Loh Kang Mar suguhane begicote ning ndi ki? Enggak ono. Oke enak, lha napa gak bakso ki begicot ki? Tapi sakit, nggak bisa Habis golek. sakit. Biasanya golek bekicot kan. Biasanya sampean dol-dol ngono wi. Bekicot sak bungkus Mbak dol pinten? 5.000. 5.000. Nah, Nanti arek kemangnya. sak bungkus 5.000 guys. Wis mateng ya Kang Mar. Kok gak rugi 5.000 sak bungkus sih? Enggak. Gak menggolek angin. Wis dimasak urung kecap, mosok didol nggo 5.000. 5.000. Dan masakan itu enak guys ya. Waktu lebaran kemarin tuh ada. Cuma tahun ini Kang Mar habis sakit ya badannya, jadi males golek bekicot ya. Bekicot itu dimasak nganu ya, apa itu? Kecap ya. Krengseng. Apa? Dikerengseng. Oh, dikerengseng. Ki jenenge Kang Mariono guys. Ini kalau rupane lak menurut aku mirip Didi Petet ya. Tuh. Tunjukkan pesonamu Kang Mar. Tuh kayak Kang Didi Petet artis iku loh. Tuh. Ini Didi Petetnya Nganjuk ya guys tuh. Aku lagi lucu. Mbak Mar, Kang Mariono, monggo assalamualaikum. Kita ke lokasi ketiga ya guys. Jadi suasananya itu cerah, tapi kalau apa itu takutnya nanti tuh kalau apa agak jam 1, jam 2 tuh mendungnya udah berubah gitu loh guys. Karena kan hujan itu tidak bisa diprediksi gitu. Nah ini ke lokasi ketiga cukup jalan kaki saja ya, tetap stay tune. Mbak, iki apa Mbak? Untuk nambah. Oh, ini ada daun ketela rambak ya guys. Nah, kita cukup jalan kaki aja. Rumahnya agak ke dalam. Wah, nek toko anyar. Ini dulu tokonya belum ada guys. Lah ya bakon. Sekarang sudah ada toko baru. Bah panas jan. Bio panasnya. Ya panas sih. Nah ini belok kiri. Heh? Ada gang belok kiri. Masa tutup? Nek tutup ya wis to. Oh tutup ya Di wis. sana ada Doro guys. Dianu sik engko gek menawa. Tutup ya. Oh rumahnya tutupan.
Gak enak ya lah. Metu kok nih. Tutup dulu metu. Engko buka piro Aisyah. Walah. Nah, di sini nggak pernah ketinggalan ada jajanan benik-benikan ya guys, tuh. Ada kuping gajah juga. Ini kayak jajannya Bekmah. Telo rambak kalau nggak salah. Ini apa Mbak Ki? Asin-asin kayak gitu lah pokoknya. Terus di sini ada kayak gini, ya. Terus ini ada roti kayak gini. Ada kerupuk pangsit juga. Tuh. Ini ada sip dan ada kongguan. Ini roti. Guys, kita udah sampai di lokasi. Gerimis ya Mbak. Nah, rumahnya ini ya, cat hijau ya. Mari kita masuk ya. Di sini jadi kayak masuk gang gitu loh. Tuh ya. Nanti lewat sana juga bisa ya pulangnya. Kita masuk yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Motor aku tak taruh sini ya guys. Tuh. Ini ada kacang. Saman niat. Saman kan Kuping gajah. bilang omah kok. Ini ada minumannya kayak gini ya guys. Ini ada pisang kayak punya Pak Pidi. Permen. Makaroni pedes. Ki apa tuh bukaan tuh? Ini usus. Oh, usus. Iki jajanan di sini Mbak ya. Apa ki jenenge Mbak? Ada yang lebih. Heeh. Pang-pang. Oh, pang-pang. Ini ada usus tuh. Roti. Semangka. Ini ada pisang bikinannya sendiri ya, tuh. Keripik pisang. Oh, enak ki guys. Pisangnya tipis-tipis ya. Susu nek rukun, andenge pabrik rukun. Moro. Moro. Aku lali rokoke. Duduk rokoke rokok apa to? Oh gak nganu gak nek gabuse ngono wae. Ya kresek. Heeh. Jenenge apa? Lali aku. Moro. Duduk Seminggu. Aslinya 2 minggu terus dijoli tinggi setahun ini mencuri. Nah guys, jadi ini mau ke lokasi yang terakhir nggak Elek Hasan. Jadi gang rumah itu agak jauh ya dari sini. Kalau dari rumah 1, 2, 3, 4 tadi kayak deket-deket gitu. Tapi kalau ini jaraknya agak paling-paling 10 menitan ya. Harus lewat jalan raya kayak gitu. Ya bes teman-teman ya, nanti tak sambung ketika udah sampai di rumahnya Lek Hasan ya. Oke, tetap stay tune. Kita sudah sampai di lokasi. Tuh rumahnya ini yang dulu nikahan itu loh guys ya. Tuh itu udah ada Mbak Serindil. Ayo kita masuk. Tuh rumahnya jadi masuk gang seperti ini ya. Assalamualaikum. Guys, di sini banyak jajan yang bikin sendiri ya. Ini ada kacang sembunyi. Tuh. Gila gawe dhewe. Ki jenenge apa, Lek? Pokoknya jerone abon. Ya kok ambon aku. Jerone abon ki yang gawe sendiri tapi aku nggak ngerti ini jajanan apa ya. Tuh seperti ini. Terus ini ada kacang, tuh kriwil-kriwil. Kalau di sini katanya kacang gimbal ya. Iki lak gawe dhewe. Nah, ini juga bikin sendiri. Kalau ini di kampung aku namanya kerupuk matahari ya, tuh. Ini juga bikin sendiri. Ih, sakmene kaene lak gawe dhewe, guys, loh. Ini juga iki jenenge apa, Lek? Oh, bolot.
Kok enak-enak Mbak ya. Ini juga bikin sendiri, jereke jenenge bolot ya. Tuh.